Wana seram. Jangan pernah mau ngaret dikancet. Iya boleh kowe. Iya ini lho Mak diarepnya. Anu, ngaret wis ora ngaret jare. Ya wis ngene lho iki mek hobi tak omongi. Sik linggo-linggo kene ta. Linggo-linggo kene. Tak omongi. Wong urip ki aja mek dolan ae lho. Ngarit bareng nyambut gawe ngene lho. Apa oleh dolanan iki? Ngarit ini asah-asah hare ning untu, ndang gar. Ndang apa jenenge alah, ndang landhep ngene. Ngono. Wis aja ganggu wong ngarit wae. Wis. Nyapa video barang iki?